ke dalam takon si Bang. Kamu ke tulisan. Rong kita. Susung kita apa raisan ngeten. Raisane kan gawane tak rene ngeten. Kelo. Tuh. Kek engko bengi digawane ngendi kuwi? Apik lampune kuwi. Lha kuwi padang, malah padang sing cilik kuwi to ta? Sing mbah sing anu. Sing cilik endi? Sing cilik kuwi sing mbok gawa daripada sing panjang mau. Tapi iki padang. Padang sing cilik. Kayak lampu, lampu hias terkoling. Ini Mas Bintang. Iya tang. Mas Bintang. Terkewo jenenge. Jenderal kecil. Weh. Sapa sing jenenge ngono kuwi? Sapa sing jenenge? Kono apa sampean? Kono. Kali tumbas sembian ngendi? Panggul. Teko panggul. Lama lu gua ayat to. Bisa teko panggul nih. Dereng ngono kae makati ya. Pak, kok manis nek ngono ya? Heeh. Dereng gua tuku tuku kok kopi ya Pak Du. Pak, kok manis nek ngono ya, luar ana sejelit. Heeh. Dereng ada. Iya kuwi. Kek pira kae harganya nang? 400.000. 400. Wah. Untung bapak nggawa duit, lah orang nggawa piye? Nangis, tinggal lah nangis toh. Tinggal neng kono mano, tidak jalanan. Apa nih? Strategi. Lala, bapak orang di duit, orang gue duit tu ya, pas orang gue duit. Matang hati saya, adik udah lah yang jaluk mainan toh, nggak pernah toh. Jaluk apa boneka? Gantian adik jaluk sampean sing pak, sing orang jaluk mainan. Arep nore ni tang wapi tang lean tang. Mau dipilih ni. Oh, nanti saya lo terkoling variasi. Terkoling. Yo, terkoling bagus. Kepen. Ya pernah wis waleh ya wis setahun lebih. Ya bagus coy. Sing ngarep lan sing ngarep utang. Kelet jidane utang sing kelet. Jajal sirep ke pisan sekalian. Oh. Wah iki. Iki tak video lho. Hey. Di video kau. Ya. Apa-apa, jajan. Oh, oke. Okay. Oh, apik toh. Bagus, terkenal. Apik toh, terke. Lampune otak banget. Oh, lampune akeh toh, Put. Merah, hijau, oranye. Putih. Apa biru? Iya, Teh. Ya, aku tuh kan. Oh. Jenderal kecil. Bawa, ayo ah. Apa buat? Nungkong bagian nung pak ya nung sampean. Sampean bagian nung kaya naik ini tau sampean. Iya, naik iya. Engkau nung, engkau. Lah saya kira naik. Apa cek sedeng nung? Ada bolu, ada belakang. Se belakang nung. Di sini. Wah, wah, sedeng sekali nih terkait gada aja sini. Aku kena numpak. Siapa? Sampean? Yang operan jeblos. Ora. Sampean? Ora. Mbak dia tak kan numpak. Ora. Oh, cuma gede-gede jeblos terus sama. Gede-gede. Ngeng-ngeng, nyandi harapan sampai numpai nyandi. Nanti gitu. Kita nang. Am. Iya bud, iya bud nyandi bud. Nyandi bud.
jumping to. Nyapa kok nangis sampean nggih? Kuduk. Kuduk, wewe. Nyapa? Ora numpak truk sampean? Enggak. Kok bengi, kok. Dada nek kene, ya dada. Didorong adik. Dada piye dada truke? Dada nek kene. Dada nyapa wiwit. Rusak ta, pecah ta. Sora, kene tak balik e. Delok. Rong. Aja di. Aja di. Apa mut? Bisa dikata ne? Aja di apa mut? Aja di. Apa kasih hilang kak? Mau enak tetang? Iki lah, ki lampu ne. Tindih ne? Cepet. Lele. Satu sama yang mau. Sudah. Ayo, apa kui? Ayo. Iki lo si tok nae apa iki? Batu. Oi, iki lo tang tutupe. Ndang, urupna lampune ndang, tak dandani lampune iki. Lampune durip ke. Ndi contone? Iki ora ketok lho. Oh, ngene. Nah, tekan kameraku. Dandani lampu. TV lagi. Apa ni? Oh, wes.
mandi. Ayo, blayu, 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 blayu. Enak. Apa?